Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lor. Selamat siang lor ya. Selamat beraktivitas lor di hari Sabtu malam minggu ini lor ya. Ketemu lagi lor dengan channel saya lor ya, Padi Official ya. Di hari ini lor ada pagelaran kesenian ketoprak Bakti Kuncoro lor neng Desa Nguronrejo, Kecamatan Wedari Jaksa, Kabupaten Pati. Iki posisiku nganu lho ya, anak jembatan dhuwur iki Nguronrejo ya. Pas kali dhuwur ya. Kali sing ana tanggule dhuwur iki lho. Desa Nguronrejo. Depan Balai Desa Nguronrejo lho ya. Pas iki. Kita langsung lajar OTW ke lokasi lor ya. Tak sepilno lokasi ini ketoprak Bakti Kuncoro oleh cerak ya. Kita langsung lajar menuju ke lokasi lor. Ini neng aku posisiku pas neng jembatan nih lho. Nah kalau ini jembatan ini kan ono dalan, kok nganu jembatane langsung nganu lor, lurus ae ya. Kenapa jembatan iki belok kene lurus. Nguronrejo lor kali lor. Nah, iki medun iki lor. Ki dalane dialihno lor ya, soalnya ana mremo aki. Nah, ini mungkin lokasi ketoprak nang ngene lor. Iki kanan kiri sakit bakul iki. Di hari Sabtu malam minggu lor. Tanggal 15 Agustus tahun 2026 ya. Bakti Kuncoro Desa Nguronrejo lor. Siang malam ya, pentas siang malam. Iki lokasinya uga antuk mlebu lor. Kita sepilno kok kene wae ya. Nah, lokasi ini lho ketoprake madhep ngidul. Iki posisi paduan aku lho, tak sepilno luwih cerak ya. Posisi madhep ngidul. Lokasi ning tengah dalan lor. Luas nggone ya pokoke. Ya engko mlebu nganu kowe. Mlebu YouTube engko. Iya. Ayo. Wis. Boleh. Mau try engko, Pak? Yo. Iya. Apa dong WhatsApp? Lokasinya panas lor ya, ke ana terape lor. Ke ana terape lor. Ngene lor ya, informasi dari saya lor ya seputar ketoprak Kabupaten Pati lor. Jangan lupa lor dukungannya, subscribe, like dan komen lor ya. Mohon di share lor. Tunggu lagi informasi selanjutnya lor kalau ada ketoprak. Saya update lagi lor ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.